lagi tekan dik mau. Monggo Mas langsung mlebet. Lah jek enek cah nom-nom ki ning ember ngombe kopi. Monggo niki ngopi riyin, ditawani kopi. Terus mlebu omah blek enek wong wedok-wedok iki mang nawani dahar, nawani mangan. Monggo Mas, iki daharane. Langsung ditawani kemangan. Lah ya wong wedok-wedok sing kuwi mau. Iya, Enek wong wedok sing ngemiki mau. Kuwi ya tawa. Kowe sing kok salah nek bokong apa bokonge malih? Kula Bokonge sini apa malih? anu wis glorot kabeh. Nyekmu biyen ya mbok obok-obok. Endi? Oh, kene Trae awakmu pas mendem kok kae mulo ora rasa. parah lho kawan. yo, oh. Agustusan. Halo. Yo, oh. Siap gerak. Madep rene, madep rene. Hadap. Kanan, blok. Maju 2 langkah. Jalan. Laporan. Lapor. Siap. Aku lapor apa ki? Ya laporan bengi iki acara telah meh selesai. Lagi mulai yuk telah selesai. Ya engko jam 1 rencana bar. Lapor Pak. Siap. Siap menghibur masyarakat Sumberjo. Harus no. Laporan laksanakan. Selesai. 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 Aku wedi. Eleh. Wilujeng dalu Pak Eko. Nggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah. Najan to dangu mboten panggih nggih. Wah, nggih sanget banget. Lah nggih, wong dereng nate panggih nggih. Alhamdulillah dalu punika saged panggih wonten Sumberjo. Nggih, kanthi keadaan sehat, jenengan nggih sehat. Alhamdulillah. Kanca-kanca yoga ya sehat. Bendina tanggapan kula ningali pamflete jenengan. Bendinten ya Allah, Pak Eko bendina. Wah, Pak Eko tebet-tebet coba. Dadi ngeten Pak, biasane kan wonten resep-resep nek dalang ki ben sehat niku pripun kersane. Wo, nek ditanggap wong ki iso sehat, dina anggere bengi ya tanggapan. Iki nyapa tak takon kono nyapa? Apa? Wong dalang ben sehat, ya aja anu arang-arang mayang sehat. Lho, mungkin iso ki anggere bengi ngoten lho nggih Pak nggih. Anggere bengi ya capek lho kok ya. Pak Eko, Pripun? jenengan teng mriki pun pinten dinten? Lho, Maksudnya piye lho? rawuh mriki lho Ndek Oh, napa? aku mau sore. Oh, nembe. Kurang luwih jam 5 sore. Matuk maghrib. Oh, maduk magrib nembe mriki nggih. Betul. Rengel dugi mriki. Niki teng mriki pun ping pinten? Walah, dalem mriki niki wis padha karo omahe dhewe kok ya. Lho, nggih ta? Iya. Nggih. Nek ning lapangan iki lagi pisan iki. Oh, teng lapangan nembe niki. Biasane teng acara hajatan ngoten niku. Betul, Mas. Yes, nembe niki berarti ditimbali Pak Lurah nggih. Betul. Heeh. Kowe melok ngomong apa ora? Gak engko ae. Aku ngenteni kowe kesleo kok. Lho, kowe iki lho Omong bulet antara bulet piye to wong aku jek omong-omongan karo Pak Eko lho nggih Pak Eko nggih. Dasare yo kangen-kangenan. Kangen, Mergo kangen. aku ngerti sampeyan Mas Yono, Mas Yono. Nggih. nyuwun sewu lho Pak Eko. Pripun? Tembung kangen niku saged diunekne nek mpun tau panggil. Jenengan mboten nate panggil kok kangen lho. Ngenyek sampean. Saben ana streaming mesti Yono, Yono lho. Kalih Pak Eko. Saben nek tarup Yono, Yono mulo raine nganti kaya tarup lho. Ya ampun, kok malah kaya taruh lho. Anu mik, anu nggihku gedhekno Mas. Apa? Mik ngono lho kok nggekku mbok kon gedhekne. Mik gedhekno Mas. Sedang ngomong nek arep ngomong. Halo. Sejane sing jenenge Mas Komen ki sing ndi to? Sing komen. Kula Pak. Niki Ya Allah, cocok karo bayanganku. Pripun? gede dhuwur. Bayangke jenenge komet. Mesti wonge gede dhuwur, bagus. Ning jebul ya bagus tenan. Nggih nek jenengan ngarani Mas Komen niku dasare bagus, tapi wau teng mriku, teng tengah-tengah penonton. Sing Mas Yono kok baguse masyaallah ganteng ra kaprah. Sing mburi ki sapa kaya tikus ki. Berarti karo kanca ki ora kena ngino. Lho, leres teng mriko. Apa iya? Nggih, sing jilbab abang mbuh ndik mau. Wis bener omongan. Lho, mau lho mek masa ora krungu to we. Aku tilakne tikus. Tikus, Tapi sing njaluk foto akeh lho Mas. Daerah Sumberjo Merak Urak. Kuwi nek ngerti aku njaluk foto kuwi Mas Komet.
percaya aku nek sing nyemper mau ning nyemper ana sing foto ibu-ibu. Lah kowe kok malah mlowengos ngene to nyapa, Met? Lah ngemi nekat jaluk foto. Aku pemoh piye ya. Mulane fotoku dadine kan ngene to. Iya. Tapi aku kan Kenapa? lah kono karo ngemi. Aku ya lho ngono karo kuwi pengen roh. Oh, roh ya mbok ngenekno ngono iki ya biasa foto ngene tancen. Ibu-ibuke njaluk foto akeh. Iya. Heeh. Nang guri Cah cilik lah kok tekon. piye? Urung maca oleh. Aku dikira bakul pentol bae kok ya. Ya aja ngono jenenge cah cilik. Lah nek wis gedhe ngono ya Dunung. Acara ora kaya dalu punika Pak Ibu. Wah, nggih. Lapangan. Dasar Pak Lurahe menika sembodo. Niki nek nanggap pun 4 tahun yang lalu lho, Mas. Iya. Dilane pokoke kula nak mungkin acara teng desa. Hari kemerdekaan iki tetep dalange Pak Eko, dagelane Komet, masalah pasangane gampang. Lah dasare iki mau santuk jauh Mas Komet. Nggih. Saka ya ki Bapak Babinsa, Oke. Pak Hadi Suroso. Pripun, Pak? So awake dhewe diboyong nyang Karoman lho. Iki priyayine ya rawuh. Oh, nggih ta? Iki mau wis di DP, pandiri tak gowo ya. Oh, ngaten. Aduh, lah kuwi. Matur nuwun karo Pak Babin. Matur nuwun piye wong panjenengan sing nampa kuno. Wis to ndang kok ya di TF rasa. Pak Babin. Oh ngerti TF. Ya ono nek ngerti TF. Ya ampun. Ha nggih ngertose kene kutha kulino. Anu togel online to Mas ya. Kapuk nisan kowe nek Pak polisi kok dadak omong togel online. Ayamu iki kena utuh DP-ne ya lah. Lah nek dikekrek kak yo entek. Ya ora to, jenengan ora ngerti kok Pak Eko iki kaya apa jujure. Oh iya. Alah ngapusi pamflete ngapusi ya. Apa? Kaya gambar kaya Cina. Brengos tipis putih bareng petuk. Apa? Nyepelekne dalang lho kuwi. Aja ngomong liya. Piye? Ngutang krungu wong ireng. Kowe aja ngino dalang lho ya. Nyapa ta, Pak? Lho, aku mbek Komet iki wis besti kok. Ya besti ya tapi ya paling ora Pak Dalang Pak Eko iki. Ya bengi iki junjungen. Ngono lho. Lah mono gedene kok kon jujung iki. Apa ya kuat kowe omonganmu kok. Ben Pak Eko kuwi kowe iki ya nunut ning kene ya mbok ya dilenggane. Lah kuwi wis lenggang ngono lho. Kuwi iki piye to ya? Dijunjung, Met. Ha terus diculne. Ha diceblok mak. Maksudnya ben Pak Eko ki ketok sumunar lho, ketok mencorong. Ayo kono iki pasang idap ora ya ketok mencorong to. Kuwi jane dalang kok nyuluh kodhok kok. Kok ketok mencorong. Nggih ki membuat nama besar lho. Jenenge Pak Eko ki ben gedhe lho. Kaya ono lho. Ya aja nang aku. Lah terus Ya tukang gawe plat kok iso gawe gedhi to. Eko tok ngono. iki wangel men to ya dijak omong ngono ya menghormati dalang mergo kowe iki anane ning kene isane mung nunut acarane ning wayangan iki termasuk mikmu ya nunut, panggung ya nunut, lampu ya nunut, ngono lho. Berarti gak oleh. Ora apa-apa aku nunutnya. Malah purik. Lah kowe iki nek ora nganggo mik iki arep ngomong nganggo apa? Sik to jarene kabeh nunut. Lho, iya nunut mergo ki bengi iki acarane Pak Eko ki kabeh borongane kono. Ya pancen umume dagelan ya ngono kowe tuman dagelan rene nggo panggung nggo mik dhewe. Wong iki sik kepotong kok. Kula matur nuwun dumateng Bapak Kepala Desa. Nggih menika pun ngertos apa dereng? Berarti pun ngertos. Pun ngertos Pak Amri. Saman dereng ngertos to? Pak Amri kok ya ora ngerti lho. Ingkang pundi? Pak Amri menika Akeh wong ngene lho gak seneng aku wong ditanggap ki ya kudu lho grapyak semana. Gitu, Mas. Paling tidak lagi tekono ya ngobrol. Kali, Pak. Mau wis suwi aku ngobrol karo Pak Amri. karo Pak Amri pun panggil. Lah nggih dereng ngertos to? Dereng ngertos. Nggih. Ora sempal niku malah. Lenggahe nika para pejabat, kepala desa, pamong desa, termasuk Pak Dan Ramil, Nggih. Pak Dan saiki teng mriko. Nggih. Lenggahe teng mriko teng ngisor terop. Panitia. Lho, panitia ya komplit ning kono. Panitiane wah gapyak-gapyak Mas. Piye, Mas? Lagi tekan dik mau. Heeh. Monggo Mas langsung mlebet. Lah jek enek cah nom-nom ki ning ember ngombe kopi. Monggo niki ngopi riyin, ditawani kopi. Terus mlebu omah blek
enek wong wedok-wedok iki mang nawani dahar, nawani mangan. Monggo Mas, iki daharane. Langsung ditawani kemangan. Lah ya wong wedok-wedok sing kuwi mau. Iya. Enek wong wedok sing ngemiki mau. Kuwi ya tawa. Mate tawa ndang madang Mas, monggo ngono. Lho, tak kira ya. Omonganmu lho kemajo nang kopi aku tuku dhewe adik panitia. Kok iso ki mau gum kesentuh blas tau. Kopi ning jero wis ana. Tuku dhewe. Kok mang tuku to? Tuku dhewe tak tapuk sisan Neng ketok ya Sumunar dulu bengi iki acarane ya rame. Nggih. Lagi iki lho Desa Sumberjo luar biasa. Dadi acara Agustusan iso nanggap wayang lagi Sumberjo. Tepuk tangan untuk Sumberjo. Enek bintang tamune, Enek bintang tamu. lanang ya wedok. Lanange sapa? Kene awake dhewe. Lah wedoke. Wedoke kok enek sindene. Dasare iki go nek undiane wedhus lho. Iki mengke. Ya Allah. Hadiahe wedhus. Enek undiane wedhus. Ora ngono kok. Piye to no? Maksude iki ora ngono nggih Pak Eko. Iki engko enek undiane met. Wedhuse iki dienggo hadiah. Lah iya, iki enek undiane wedhus. Omonganmu iki lho sing ora anu iki. Nyapa kowe tersinggung? Ya tersinggung to. Lah kowe wedhus apa ora? Gak. Lah gak kok tersinggung. Wong wedhuse lho biasa. Paling gak matur nuwun karo sapa sih lho ngono. Acara kaya ngene iki nek ora kepala desane iki luar Kepala biasa. desa kepala desel. Samet kepala desane iki. Kepala desa. Kepala desane iki Lah, ya. nek gak apa ki wong bijak ora mungkin gawe acara kaya ngene iki. Iya. Mergo Pak Amri iku kuwi apa ki anggene ngemban amanah dadi kepala desa kuwi nganggo sifat-sifate nabi. Kok malah medeni Mas sampean? Kowe nek iso enek kepala desa jenengan pengen kepala desa mboten? Iya no kok ya. Ya lah, kuwi nganggo sifat-sifate nabi. Iya. Pak Amri kuwi nganggo sifat nabi sing pertama nika sidik. Sitik. Kowe ngerti sidik? Sitik bakul tahu tek. Kowe iki tau sekolah apa ora to Jen? Tahu madrasah. Lah ya sidik kok gak ngerti lho. Lah ra roh mau peksa. Sidik ki artine jujur. Lah kuwi roh kok takon kancane iki lho. Wong wis ngerti mbok langsung. Kok jenenge karo kanca ki nek aku ngomong kowe kudu nglengkapi ngono lho, Met. Lah nglengkapi nak iso to, Mas. Sidik artine jujur. Jujur. Dadi Pak Amri niki Piyantun ingkang jujur. anggenipun ngasta teng desa niku jujur. Ah, iya. Mulane bengi iki iso terlaksana. Betul. Enek apa ya ngomong apa none. Nguri-nguri ya ngurup-ngurup. Heeh. Tegese nguri-nguri budaya ya ngurup-ngurup ki gelem nanggap. Nah, kuwi sing nomor loro. Nomor loro. Kuwi nganggo sifate fatonah. Oh. Ngerti fatonah? Bojone Sidik. Angel dijak omong iki. Lah ngono kok dari sekolah madrasah. Fatonah ki tegese cerdas. Hmm. Dadi enek wargane duwe masalah apa langsung cek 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 ora ngenteni sesuk. Satset. Satset nek basa saiki satset. Satset. Kuwi jenenge Fatona. Nah, apik lho kol-kolahmu. Heeh. Apa jenenge? Fatona. Bener. Tanggaku kayak Fatona kok tolah. Lah wong patonah nggon mamu iki cahe rada bintu kok. Padakne. Sing nomor 3 tablet. Tablet itu artinya menyampaikan. Jadi apa sing didhawuhi dhuwuran, pejabat dhuwur. Dhuwuran kaya ta? Bledek. Yuh, masa bledek dawuh. Mulai kon dhuwur ki mulai presiden, ngantek provinsi, ngantek kabupaten, ngantek kecamatan kabeh diunekne. Nggih. Ngono iki menyampaikan apa sing dadi perintahe dhuwur. Kuwi jenenge Pak Amri. Ngono lho. Ya apa jenenge? Tablet. Tablet kuwi obat kok. Sing terakhir amanah dapat dipercaya. Mulane warga masyarakat Sumberjo mempercayakan kepada beliau bengi iki diadakne tasakuran malam apa ki Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-81. Merdeka! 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 Ya ampun, kaya mau ngarep tok to, Met. Kuwi karek kowe to sapa kabeh iki kan ndelok sapa sing ngomong. Nggih to Pak nggih? Tapi jenengan riyen merdeka ngaten. Enten sing nyauri mboten? Merdeka! Omongane kliru kok kon merdeka lho betul.
Kowe iki kok sombongmu kuwi iso ora jajal apa guyubno wong sakmene mbene. Lah, engko nek Numpakno wong sakmene. sampe wong penonton kekek nek sing nyauri. Iya. Mulih aku. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang kompak nggih. Merdeka! Krungu matamu. Moto kok ngono. Kuping. Ayo golek dhewe. Lah aku mangkok ora kaya ngono to. Ora beda sapa sing ngomong. Nuwun sewu Pak Lurah. Potongane ora meyakinkan kaya mindring. Sapa? Iki Mas Ian. Merdeka. Lah iya kan karo carik tro iki. Lah sapa? Merdeka. Kowe paling tidak omong ki kudu iso ngepek atine lho ngono. Lah piye nek Ditakon. ngepek atine? Yo komunikasi karo penonton to. Ngono. Ibu-ibu. Lah ngono pertama ngono sih. Pripun Bu, pun ngantuk dereng? Ini pertanyaan piye? Ngeten iki lho Pak Eko. Wong ngenteni dhek kok ditakoki pun ngantuk dereng. Kowe iki lha kok nak ngantuk ya turu dhewe to, Yan. Kok Sehat nggih. mbok anggap iki wong loro kabeh kumpul ngono. Nek delok ngene iki wis mesti positif sehat. Lek lara mesti ya priksa to. Kok dadi tekon. Iya aku terus takok piye? Wong aku ngumpakno ya eneke ngono kuwi kok. Lah ya kudu iso piye carane ya ngono kok. Nyanyi Bu nggih. Nyanyi opo? Nyanyi iso jelas ibu-ibu. Malah Wong kok ngene kok di Yon jan ora anu belas. Kae lho enek alate. Oh iya nganggo kono. Lah iya njaluk nada apa piye? Nadane sak karepmu Mas ya. Lho, Kok nada kok sak karepmu lho. lah iya. Aku gak padha antara cangkemku. Ora patek iso nyanyi malah ngajak nyanyi. Kowe aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini karo komet lho. Lah komet iki saged nyanyi nggih kula sing Iya ngajar. lho. Loh. Sapira Mas? Wong Alah, wong iki jelas gak roh tenan deh. Ben ngantek bosok cangkeme ya. Kuwi sapira Mas? Samene ya. Samene. Wong, lah kuwi sakmono ya. Wong kok met keduren bocah iki tengah. Keduren mbok medun, wong bediten kok ora medun-medun. Sing dipasno ndek mang lho. Oh. Kowe malah kaya kuwawung. Wong. Wong. Sareng Bu nggih. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Iki trik Mas, tenang, trik. Trike wong gak apa lagu ki ngono ku. Wong kok ngene bar ki apa ya terus ngene. Ah, iki sing pertama, sing kedua, wong kok ngene kok di ayo. Iki mesti gak apal. Wis jelas gobloke. Wong hari ulang tahun Rono. Ulang tahun Republik Indonesia kok lagune kok wong kok. Lah kowe iki arep mbok kompakno nganggo lagu apa? Dreng Mas, nyen sewu Mas. Apa nganggo Anu. oke. Yuk. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rebut kembali. Merdeka Sumber Jaya. Matur nuwun Pak Lurah. Pira lagu-lagu apa ki Mas? Lagu-lagu nasional. Nasional. Acarane kaya ngono. Iki mergo ning Tuban ning Jawa Timur. Ya. Ora ning Bandung kono. Kuwi diganti basa Jawa kowe ya iso. Alah. Ki mang ta? Iya. Bisa no. Halo Bandung, Piye kabare Bandung? ibu kota periangan. Mboke kutha cengengesan. Kok iso cengengesan? Periangan ki ya riang ta gembira lho. Oh iya iya. Ya ta?
Piye kabare Bandung? Ibu kota periangan. Mbok kutha cengengesan. Halo Bandung. Piye kabare Bandung? Kota kenang-kenangan. Kutha pangeling-eling. Pinter. Sudah lama beta Wes suwe banget. tidak berjumpa dengan kau. Ora ketemu karo kowe. Ketemu kok. Mu Lah iya ketemu kok ketemi. ora ketemu. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari dong rebut kembali. Saiki wis dadi mulihan geni. Walek men to met burine. Lautan ki ya mulih to wisan. Oh, lautan mulih mergawe iki ta? Ora kok kuwi. Ora kuwi. Lautan api mulihan geni. Lautan iki maksude ombo, banyu ombo iki. Carae kon jawane kabeh lagu ki apa kena. Mari bong. Rebut kembali ki jenenge mari pring. Kok mari pring? Anake bung. Dadine bung kaya pring to, Bar. Oh iya ya. Mari pring rebut kembali. Terus meneh aku tak ngene Mas karo aku Mas. Oh iya. G. Oh, kowe arep nyanyi dhewe. Oke, saya akan mencoba untuk menghibur Anda sepanjang masyarakat Sumberjo. Tepuk tangannya luar biasa. Menang. Belum melok-melok ae. Sebuah lagu tentunya spesial untuk bapak-bapak perangkat dan juga ibu-ibu semuanya yang hadir di sana. Alah, ayu-ayu nih. Sing kene met. Wis kono lanang-lanang kok. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadar. Alhamdulillah. Ini versi dangdut. Roma Irama ya kudu rada dretek, rada kalem. Nek Roma Irama dore kuwi kaya ngono kuwi. Iya, iya, Upama digawe pop ngono ya kena. Iso. Lagu pop. Dadi pop to. Heeh. Ebit di Mas di. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4. Dar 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 dar. Sing meletus mau lho. Apa? Ora enek dore. Enek Meletus. mulane nek wong nyanyi rungono to. Emang tak rungokno ya ora enek kok. Meletus balon hijau daratiku sangat kacau. Lah kok Halo, lah ebit iki cuwepet Mas kesusu saya. Oh, angger ebit kuwi berarti sumpet. Iki mergo bengi iki acarane. Oh, enek Tahlir. gamelane. Gamelan ngene iki. Kowe ya iso upama digawe versi Jawa iso. Anu langgam. Langgaman iso. Iso lah. Ayo diiringi karo langgaman kanca-kanca ya, Cok, diiringi, Cok. Mun siap nggih kanca-kanca siap nggih. Aku sing gung. Ayo njaluk sak pira rak ngono. Aku ki lambeku ki lambe laras to Mas. Ya to, Aku ki dhewe gumun lah aku ki wis ganteng pinter. Potongane kaya garangan atik iso. Film ganteng terus gayane lho. Balon kuat dalima wong ayu, rupa-rupa warnanya, Ya. Ya pinter hijau kuning kelabu mas, merah muda dan biru, melekos balon hijau. Ketok dore iku lho. Aku
kaya gumun kok. Bledose kuwi lho sing ngene kok ndeluwet sik kaya mblenyek to model. Bener langgam to, Mas. Lah Meleratos balon hijau dan ora penak. iki bocah sing krungu wis gak kaget belas. Lah iso mblenyek kaya ngono kuwi. Iki sing gambyak ki mau lagune ya penak-penak. Nyatane bengi iki ibu-ibuke ya guyub rukun sami mirsani pagelaran wayang kulit teng mriki sing didalangi Ki Eko sapa Mas? Sing ora sapa? Dipra. Wah, aku Purnomo, lagi Purnomo. melu pisan wis ora tak apalno ngono. Nek wis pindho telu nu tak apalno. Melok Pak Eko iki lagi pindho. Ki pisan kita. Jenengan rengel lho, Pak. Napane Bon Bin? Ambil. So enek Bon Bin iki lho. Ono kene to? Ya ora enek to Met kok so. Iki kena dienggo contoh karo desa-desa liyane. Betul. Nyanyi nggih Pak nggih. Niki para sinden-sinden nggih kathah. Iya lho Nggih, ditangkap. setunggal mboko setunggal dipun tangkleti Mas Yon. Niki Jenengan kula- saking mriko Mas. Dadi tak kenali sik. Nggih. Iki engko nek sing mbok jaduet sing ndi? Ya. mbok kenalno ki kaya kowe wis kenal. Ya urung padha kenalane ngono lho, Met. Nek sing liyane ya kenal tapi kan ya Biasane ora daerah kenal. Tuban Jenegoro iki sindene gur papat iki kok wah ki yo. Akeh bengi iki wah dirawuhke tanggapane Sumber 85 kok. Sumberjo. Lah iya, 85 yuta. Ngene iki 85. Bayar ping 3. Tuh, yo Nah, maksudnya iki pagi, siang, malam. kaya ngombe pil. 3, 4, Nah. 6. Yang ini namanya siapa? Ayo ketipeng. Nama saya Hilga. Oh, nganggo lagu to. Dari mana? Ayo. Sing takoke bingung nondas kok. Ngrasakno sama. Kata-katamu. Iya bener ngono. Lah, Yang ini namanya siapa? Nama saya Hilga. Dari mana, Dek? Adik Elga. Saya dari Semanding. Semanding. Sebelahnya namanya siapa? Mbak, jenengan sebelahnya namanya siapa? Nama saya Waduh. Zenita Mas. Dari mana, Adik Jenita? Saya Semua desah kok yang dari Gayam. Tanggaku. masa gak tahu ngerti kita? Gak tahu. Engko aku ngomong bateh kok nyangoni. Ya ora apa-apa karo tanggane. Yang sebelahnya namanya siapa, Dek? Nama saya. Aduh, pas suarane. Cek kaya ngene sih. Cocok wi duet karo aku. Pas. Kaya bledek kabeh. Kaper lagu apa? Sebelahnya namanya siapa? Tabohi Mas. Wah, lah kaca. Kasih 50 kok ya mau Tabohi, ngono Jen. su, nek nesu nguyuh, Dek. Namanya siapa? Nama saya Sinta Sabra. Dari mana mbaknya ini? Ayo. Saya Aduh. dari rumah. Rumahnya mana? Rumahnya sana. Sana di mana? Sana di sana. Mana di mana? Anak kambing saya. Takoke bulet Oh, malah gawe perkara. Ngono ki ndang langsung ngalih ngono. Sindron 23 mbok takoki alun-alun. Lah kon yo ngono bulet kae to, Met. Mohon maaf sebelah siapa? Sok lali. Anu kalau gitu bablas saja. Langsung ini namanya siapa? Nama saya Yeni. Golek pase. Golek pase Yeni didawakno kene. Mbok yo yen Tunggalane dor mang. Slamete jenenge ora Eli. Wong mau Eli nak ndawakno kak line to. Yo.
Ali kok malah line dawa. Terima kasih sebelah siapa? Nama saya Nurmawati Mas. Terima kasih. Iya sama-sama. Oke, terima kasih matur nuwun. Iki kabeh wis dikenalne sinden bintang tamu tok senior-senior sebagai bintang tamu. Bener, Met? Piye iki? Apa? Lah kuwi lho. Ya aku wis 1 2 3 4 5 6 mbok ya kono genten. Lah nembok pangan deng garek siji ya mbok dibarno sisan. Ya bagianmu to, Met. Lho, lah nembok gaglak dhewe karek siji sing alot tadi mbok kene aku. Lah mbok pisisane ndak kene apa? Wong karek siji ya dadi entekne. Lah modal ngono ki tak jak nyanyi apa ya iso. Ngenyek we, urung ngerti sing paling kono dhewe iki suarane paling ngene. Iki sesepuh aja dijak guyon. Iki pinggir dhewe, mula sesepuh ki nek sindan mesti sing akeh-akeh nggo pinggir. Kuwi sebabe piye, Met? Lho nek wong mentem-mentem sing paling korban kene sik. Ngono. Berarti nggo gembu-gembuane kono. Ora. Nyuwun sewu. Matane. Oh nggih, jenengan ngolah kalih. Kono lho. Nyuwun ngagem pun enten mi. Mik. Mik piro? Mik. Nggih. Niki mike nyuwun sewu nggih, Bu. Yang ini aduh Nyapa? ngapa mike nang kondensor Apa enek wong kok nganggo kondensor iki lho, Met? dikekene Oh iya ya jadi kayak kono to, Mbak. mike malah mereke maune dadi MBG. Nyuwun sewu paring asma sinten, Bu? Nami kula Nggih. Ning Sehab Sari. Mpun. Lho lho. Ya takon. Ah, ditakon rena-rena. Omahe ndi? Alah wong sekadol kabeh kok. Kowe kok ngenyek iki sinden laris lho kuwi. Jenengan dari alam mana? Lho lho lho. Hehe, kok alam pertanyaanmu lho sing ora penak. Mate daerah ndi? Ya. Alamat. Nah, ngono kok iso alam mana? Jenengan alamatnya mana, Bu? Miki Bu. Miki salene. Wah, alah nyekel mike kok blathuk-blathuk. Waduh, wis gak usah. Malah rena-rena. Ayo siji. Siji. Sing pundi kepareng jumeneng. Anu, Mbak Sinta Sablah jatuh jumeneng. Wo ngoten. Monggo Mas, Mbak Sinta Sablah nganggo spot sing iseng Mas. Yuk, Sepate to. Yuk. Mbak Sinta. Sinta mekin jati rogo punah. Cakepane luar biasa. Mbak Sinta datang, tanggapannya arang-arang. Merkerekane larang. Iki apa to? Anu cakepane pripun to, Mbak Wau? Kok kula ngawur. Lho alah, tak kira to wis etote. Mosok ya ngono ki to, Met. Mbak Sinta. Semangat ya, Mbak. Semangat. Malam hari ini sebelum jenengan kluruk, enggak. Kok kluruk? Piye kluruk? Paling tidak Aku mengucapkan ora tau kluruk jenggong. Mas. Nah, Nek ketoke bareng komat terus Sinta ki nek modele polahe ki nek nggih tau biasa niki kan asline mantan to, Pak. Biasane kula riyen. Mas komen. Mantan riyen. Terus akhirnya jadi padu, tukar padu, bae delok-delok. Oh, alah ndase kaya bluluk bludas. Lah, saiki pisan. Kali sinten? Pisan.
Riyen nika menika Bapak Ibu sampun setuju, sampun sarujuk. Bapak Ibu Mas Komet nggih sampun sarujuk. Nah. Ning sing mboten sarujuk niku bojo kula. Oh, alah sing mbok critakno ki ya iki to. Iya ya iki. Lah bojone wong kok mbok critakno mbok ler-ler ning dalan. Tak lerene ke suwi ra manak-manak. Ibu disuntikne. Dadi bojo ki anak minangka penguat rumah tangga nek majer ya Lho, kowe jere duwe. Padane sapi kok. Nah, kaya kewan nek Nek kaya sing ora iso ki kowe kok. Lah kowe iki iso alternatif mbok ya biasane trik-trik iso wong ndang daging bobot kuwi. Ben supaya iso bobot iki ora ditambakne apa piye Ya, ora ayo, malah aja ditambahne wong sampean tak gunung medis ya ora iso. Isone ya cara alternatif. Lah ya mbok dijajal. Berarti Iki bengi iki arep tak cara alternatif. Jadi diurutno ya mumpung nang kene. Oh, Ning dipijet ngono maksudnya. Aja lara. Lah terus Diurutno dalang isik apa aku sik apa kene-kene ndi. oh. Rajan. kowe engko iso dikekrek lambemu. Ha penting mau. Lah mbok urutno sakmene mbane iki lho. Kok terus dienggo arisan. Ora. Wis kono arep duit arep apa kono. Sapa pe duwe? Lah biasane Ya nek aku gelem. Ya kudune sing muni ngono ki aku. Allah kowe api-api oe. Lah kowe apa gede-gede ae. Heh. Lho, carane no wong lanang kok. Piye? Mula aku bengi iki sampean nganggo abang. Heeh. Pak Dalang abang. Abang nganggo nuansa merah. Aku moh nganggo merah. Kenapa? Lah aku rung merdeka. Kok iso ngono? Lah mergo kowe galak kuwi kok ya. Ya ora kaya ngono jane aku apik kan. Apik apa nge-LPG aku sing tuku ganti ya aku. Ya kan aku ya kuwatir to percobaan ku nek apa mbledos kan ya awakmu. Lah nek wong lanang apa rasa kebledosan kok ya. Lah iya kan jajal. Toh nyok sing romantis to petuk mantane iki sing romantis. aku. Mbok sing wis Dirayu, Mas. dirayu sing Lah apik. iya, sing biyen-biyen nek saiki ya saiki. Oke. Raimu kaya cok bakal. Dijak roman, Met, dijak roman aja Ketoke anu takut. ketoke dhewe bayangke sih ketoke. Ketoke bayangke sing ora. Padahal ero. Mungkin kok sekti. Tapi irungmu lho kok isa ajek kaya pawon ya, Mas. Maksudnya Aku misah oleh ora? oleh kok ya maju. Ngelokne lanangane kok ya irunge Sehat Mas kaya Komet. sehat. Apa biyen lara? Met, Biyen lara-lara. Loro. Biyen iki tak pijetno ndi-ndi ya panggah ngono ae. Makane aku ya ora tak terusne. Karek sikil iki modok lho Pak. alah Iya, paling Mas. ora sikil berarti. Oh ya. Ngaturke luput. Ngaturke napa dumateng masyarakat. Niki Sumberjo. Sumberjo. Kecamatan Merak. Kecamatan Merak-Urak. Kompletoten piye to Mas arep cetruk. Cepet tak tua kok. Met, Cah sehat ngene. oh Met. Biasane kan nek petuk Mbak Sinta ki nganggo roman apa? Nganggo gong apa nganggo anu campur sari? Mboten atel cuculi ya Mas ya. Langsung aku. Oh, mosok petuk mantane kok langsung ngono. Gak iso kowe iso mbok ditontoni. Lho, kowe iki lho biasane nganggo roman. Lah sing cara saiki ngono kae lho ya Mas ya. Iya lho, petuk anu mantane iki ya mumpung bojone ora enek pamane, bojone bengi iki ora melu, Met. Ono ngendang dhewe. Ora dihukum kok sampeyan kendang. Lah iya, wong ora kanggo kok rumangsane. Dik Sinta, Dalem Mas. coba hadap ke sana, Dik. Hadap ke Kita sana. lihat Pak Lurah. Boy, Pak ini. Sare. Sawangen kae. Sawangen. Roman. Apa? Roman kok malah ngelokne Pak Lurah Sawangen. Engko terus munggah rono. Terus? Ngono lho, kowe iki nyapa to wong enek ora roman kowe nek pengen Enak, golek terus dhewe. nanti. Kowe tak golekno piye? Ya gak. Sik, aku tak golek dhewe. Aku digandeng kene kok malah kaya ngemis kawanan. Ora apa-apa. Wah iki ngemis aja rugi ya. Lho, ngemis kok rugi rumasane. Sak pira, Mas? Sak ngono kuwi. Betapa hatiku akan Kowe nek iri mbok ngomong to Mas mang ra gelem. kowe ketoke cemburu aku. Saiki ditontoni romantik ini. kancamu mbok eron-eroni. Kono. Kono. Kowe kono lho. Aku ape golek dhewe ya. Lah arep golek sapa? Kare aku. Jajal aku pengen ngerti. Dawanane sing ndi? Aku ngawur ngono iso. Lah, upama di antara 7. Mbak. Oh, lho. Ngenteni aku, Mbak. Nah iki tak golekno saingane kono. Iya, ora kaya iki to. Awakane iso gilik Alah kabeh. kuwi njaba tok jero wis rusak gara-gara iki. Rumah saku saiki tak dandani ya. Sabar. Selamat malam sayang. Selamat malam. Nang
ta? Delok ta ketok mesra sing Ra ketok. Kene mesra apa. ya, Mas. Iya no, jangan mau kalah dengan keluarga kere. Ngenyek Mas, dinyek keluarga kere. Kere gak apa-apa, Dik, sing penting dalam rumah tangga gak pernah bertengkar. Yo gak apa-apa nek aku bertengkar terus yang penting sugih kok iso kere kok iso. Kere kok bonggo. Lah sugih yo melok Pak Lurah kono kok iso. Iki piye sidok ora? Sidok blongap-blongop. Lho, kowe iki lho tak enteni. Nyapa? Lah kowe iki jiran perumahan mbek kono. Karuan kok kene. Jajal aku pengen krungu lho. Kita jangan mau kalah sama yang samping. Oh iya Mas. iya no kaya. Kudu sing romantis. Coba aminore sepira, Mas? Magati. Lho. Jare roman kok Magadi. Romantis, Mas. Kok lagune kok religi? Tune anu cangkem kowe ya, Mas. Tune. Wong padha ora roh kuncine. Sayang esi apa selawase yo mung kowe kane apa sauri Dik Kowe sing paling tak tresnani. tresno tene apa sauri Dik Selawase teh Ora iso. Ora kaya kene. Nah, ora mbok briefing dhisik kok. ora usah kok nganggo Tresno tene apa kelek. Kuwi lho. kuwi ora iso apa-apa Dik telek teles Apa? wis yo elek pantes timbang kuwi telek garing Telek garingnya apa, Mas? wis elek maling Ora ya Mas maling atiku. Wong nyanyi ngene kok ora gak iso. wedhus dikawarke bingung kok iso kok wis kok muga-muga lali wong Oh, tiga dia lagu kowe jajal to, kowe ijol mek kene. Ijol mek kene. apa to ya Lho, ben iso nyauri ngono lho. kae apa iso Ih. kuwi lagu biyen nek ndek jaman iki dhek dunung Oh iya iya. nek lagu ngene-ngene iki apa dunung dhek Apa aku gak gelem karo Iki iso Sumanding kerek pilang berjuang. ya karo ngeterem bae sunting kelingan. tak ketheke tukon pira Mbak Oh, Indrai malah ngedaki. Mbok sing nganggo saiki, cara-cara saiki nganggo cara-cara mesra, kata-kata romantis sing Lah. zaman now ngono lho, Oh, zaman Mas. now. Iya. Oke. Aku ya pengen mesra kaya kono. Oke. Tolong nadanya aman. bolak-balik jalur nadar atau bas Ndek zaman Panggah kuwi ae lho. kok malah kuwi neh to, Mas? Ting-tinganmu mbok aja sampe gunung to, Mas. Oke, sebelah sini. C. ya ta iku ketok Dewe ABC urut Kowe iki ninggal komat ora ya ono. Kowe kok mulah malah. Rindunya hatiku. C ae, C. lah yo kuwi budek jalur lagu Lho. Lah amang sak pira? ya Oh kuwi ampun A. Lah sing C, Mang. ya Oh, lagi ngerti iki aku. Allah kok iso angel kok nek krungu cene sak pira mau Alah, Ya, kok gue. langsung ngono Padamu Urung-urung kok padamu kasih. Astagfirullahaladzim. Rindunya hatiku. Terus piye? Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, Bojone dadi kuntilanak. sayangku. Aku ki tersanjung. Tersanjung ngene iki. Kok malah kaya singgel Saking bolong kok banggane bocah iki. ngono lho, Mas. Kuwi nadane sakmono iki pas lho. Jajal kowe. Kok aku. Aku nyanyi langsung ya Pak ya. Alah padine gak iso kowe. Sopo? Kowe. Anjen yo. Kalah.
Arep nyanyi lagu apa ya? Diaturke. Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Oh, kathah no. Heeh, iki ana pamundutan akeh banget. Kathah Pokoke iki kudu dilayani kabeh ya. Mergo Nek. besok iki lampuke jam 8 awal. Oke, siap. Sik kok siap-siap. Lho, ancene wayange rampunge jam 8 esuk. Lah awake dhewe engko jam 1 cabut no. Jam 1 awan. Yo ben dhewe kanca-kanca do mulih. Dituruti. Iki ana Kabeh. pamundutan Mas Eko Hadi Purnomo nyuwun nelagon sing harus dilayani. 1 nemu, 2 tambal ban, 3 sekti. Harus dilayani sukses selalu untuk Mas Eko Hadi Purnomo. Nah, tamban bal piye? Tambal ban. Pak Dalang, Tambal nyuwun ban. sewu. Menika wau ugi wonten atensi saking Pak Inggi Temaji rawuh. Oh, gitu. Maji Nggih. Sembah nuwun Pak Lurah. Nggih, Pak Mbok Kades menawi Temaji. tesih kepareng pinaran. Pak. Oh, sedulur-sedulur saka Tobo uga kasih rawuh. Oh, nggih. Pak Musman Temaji rawuh sembah nuwun. Pak Temaji cita dadi Pak Lurah Palang ya rawuh. Mas Kemes. Temaji. Kok sido dadi tekan. Kaya apal-apalo. Ora, diutang mesti wae. Niki diaturi napa riyen? Tambal ban, nemu, tambal ban sekti. sekti. Oh, nggih. Apa? Napa? Katerenan sejati. Nemu kok katesan sejati. Ora enek. Ora enek, Mas. Kok gak yo gak enek nyuwun kuwi. Suwe ra ketemu komet kok stres, ya ampun, guyu wae kok. Waduh, bojoku. Ketoke bahagia dek sing ketoke sing. Heeh. Bahagia ketoke. Aku semati. Alhamdulillah. Ora dibayar apa-apa Pak aku. Ketemu Sinta wis. Kowe sing kok sawang nek bokong apa bokonge malih? Kula Bokonge Sinta apa malih? anu wis glorok dadi. Kenyekmu biyen ya mbok obok-obok. Endi? Oh, kene. Trae awakmu pas mendem kok kae mulo Ora rasa. parah lho kawan. Nah, semoga. Ayo, lagu napa Mbak Sari, Mbak Sinta? Nemu. Nemu. Nggih. Nemu. Nggih, monggo. Nemu, menika dipun aturke, monggo. Ono kowe sing ngancani Matur nuwun. Nemu sampun sik Sing kok lungguh sapa? Sari kok durung lungguh. urung. Iki rong lagu. Ah, kok wis kudu angkrem ya. Karek ngono to kok rong lagu ya kenek, wolu ya kenek. Mas Komet, Nggih, Mas Pak Eko Eko. kenal lah. Nggih. Lagon apa? Nemu. Nemu. Lah iki karben luwih akrab kali Bapak Kepala Desa kita. Nggih. Warga Sumberjo, Datu Jumeneng. Oh, sak. Nah, nggih. Pripun? Ngira terus Pak Lurah Jumeneng nggih. Dados sing ngertos. Monggo Pak Lurah kali kanca-kanca Pemdes Desa Sumberjo. Nggih. Monggo Datu Jumeneng. Ben ketok regen, ben ketok memasyarakat. Lah. Heeh. Monggo Dumateng Bapak Amri Pak Makruf. ugi perangkat desa Heeh. sedaya monggo. Pak Wo, sedaya, Pak Nggih, Pak Cari nggih. Pak Dendi, monggo Jumeneng sedaya. Mas Arum, ya Mas Arum Haji. Ayo to, Arum disepati Bu ya. Cari, monggo kanggo support Mas. Monggo Pak Lurah. Iki Bapak Kepala Desa kita, Pak Ampri Makruf. Monggo Pak Lurah, Bu Sekdes. Mas Wana, Haji Suroso, monggo. Sedaya kemawon, monggo. Nah, iki kekompakane masyarakat Sumberjo. Pun monggo sedaya kemawon. Ning desane dhewe kok. Pak Lurah Sumberjo. Mas Rumaji yo. Bos Arum Jaya. Stop. Kita sambut di Kepala Desa kita. Tepuk tangan untuk Pemdes Desa Sumberjo. Ayo Mas Rum. Alhamdulillah, padha nyawiji kabeh.
Mas Komet Mas Yono. Nggih. Coba nek nonton jenengan ketoke kok koyone wis akrab karo Pak Lurah. Nggih to, Pak Amri. Sing endi prayine sing endi jal? Mau pun panggih teng wingking kok. Sing endi jal? Sing endi? Lah menika Pak Amri. Waduh tarian nih. Tarian apa? Undian kok tarik. Oh, Wingko arep undian wedhus mau lho. Tak kira infak. Sik Mas Komet kan Mas Pak Lurah sing endi jal? Kuwi lho jeng dalu Pak Amri. Salah. Eh. Oh, banter kok salah. Lah nggih. Monggo Pak Amri langsung terima, Man. Ah. Nggih. Lah Mas Komet tahap Pak Lurah ta nggih. Pak Amri Makruf. Kenal aku. Lho, masa Alah nggih. wis suwe ta ketemu? Gung yo lagi iya. Lamis Jenengan anu seneng Roma to Pak nggih? Nggih. Infone ngoten nggih. Nggih. Lagu-lagu Roma nggih. Duh, jalur dhewe Pak. Urung-urung kok jaluk duwe. Nggih. Nuwun sewu Pak Kades, Pak Amri. Niki badhe wonten sambutan riyin apa kok beto kerdus ngoten lho. Ngangge mik nggih. Badhe undian. Oh, badhe undian. Lagi ketemu ki muga-muga engko mulih sangoni ya, Met ya. Gak aku gak. Kowe gak gelem berarti. Gak. Oke, monggo dipun milai acaranipun pengundian door prize nggih. Nah, sinten sing ngundi menika? Napa anu? Nggih, niki Pak Bayan. Nggih. Pak Babinsa lambemu. Oh, kleru berarti. Lah bayane ning ndi to, Met? Biasanya kono-kono seragam ya. Lah iki ya seragam, Niki lho Pak. Kang Pak Bayan niki lho. Oh, Pak Bayan niki. Nggih. Pak Bayan. Monggo Pak. Pak Bayan sinten menika? Pak Bayan anu Oh, alah Pak Bayan. tak sapu. Lah jute Ya mesti Pak Lurah nun sewu pripun Pak Lurah ningali suasana dalu menika dos pundi perasaanipun panjenengan dos pundi Pak? Alhamdulillah remen sangat nggih. Sukses Pak Dalang nggih. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Alhamdulillah. nggih. Antusias warga Sumberjo luar biasa nggih. Siap. Niki Nggih. pengundian sakniki napa mangke Niki nggih monggo jenengan ingkang ngundi Cak Komet. anu pripun kula? Nggih, kersane niku nggih. Oh, niki per dusun. Dusun nggih monggo dipun mulai nggih. Niki dusun Poman, sing mriku dusun pundi Mas Komet? Niki Dusun ngablak. Ngablak. Ngablak monggo Setunggal sekalian nggih. nggih. Setunggal nggih. Nggih, persiapan untuk monggo. warga dusun Ngablak. Niki anu langsung kula Nggih, langsung mawon. lah ansat wedhus deh. Wedhus daya nggih. Yuh. Kersane manak-manak ngoten nggih. Yang beruntung adalah nomor ayo dipun buka Bu nggih 0 2 3 7 atas nama Zahra Ngablak. Mboten enten niki sementara ditunda. Gak enak, Met. Burung Zahra Ngablak nggih. lanang. Oh, niki. Nggih, monggo temeriku Pak. Nggih. Elok to. Nggih, Nek berdiri. durprese layangan nek durprese elok to Mas Komet. Lah Nggih. nggih. Jarang-jarang doorpress wedhus Ibu Sinden niki sing mundhut niki. Saking Nggih, dusun leres. sirep. Sinden. Nggih, Ibu Sinden. Wis tak cocok delokmu. Aku Iki opo to omongan kok ora tak jenah. anu. Go sampean dhewe Mbak, sik bianter Mbak. Selanjutnya Laporan upacara bendera. aku niru sampean loh Mas. Aku tenan lho di daerah kecamatan Gonku kae ngono kok. Selanjutnya Mikir rapat cedhak dilapori laporan selesai. Nyanyian ngene iki. Lanyian. selanjutnya untuk dusun Budi Ngablak. sirep ya. Astagfirullah. Oh, ngablak. Apa tuh, Mas? Sirep. Sirep ya. Nomor undian 0370 Atas nama atas nama oh ala laki kok emis. M Budi atau Ayu. Budi kok M ya Mas? Lah iya. Lah Budi ki Umumnya lanang sing kok. emak wedok. Wedok to Mas? M ki maksude Mas apa Muhammad ra. Dipanggil meneh Mbak Sari. Nomor undian 0370 atas nama Mas Budi. Budi. Hangus? Nika nika. Kejap Mas Budi, kejap. Mas Budi. Mas Budi wonten? Mas Nika, Budi teng wingking, napa nika. Mbak Ayu? Oh alah HP. Oh niku Pak Wo toh? Pak Wo loh Mas. Lah nggih. Oh enggak ada, hangus Pak. Hangus nggih. Kita hitung 3. Heeh, hitung telu sar, yo. Si dulu. Tak Wes entek ya Mas. Kita hitung mundur ya. Nggih, Tiga. sama sing hitung Mas. 3 dah mundur. 2 1
Hangus. Dinyatakan hangus ya Bu ya. Oke, diganti lagi. Tak kocok maling ya Mas. Nang ngoco sing tenanan Sar. Kok ora kroso ya Mas? Kowe ra krasa aku. Nyabot gue. Suwenep kowe. Sirep ayo. Ya, aku seneng nih orang-orang jenenge ngene iki lho Mas. Nah, Jadi kan surprise ya. Heeh. Selanjutnya 07 Kosong. Kosong 7 Kosong 7. Sik. 8 8. 1. Ji. Ayo Bu. 0781. Ada? Tanpa nama. Yo niki tanpa nama lho ya. Ada. Oh nika. Sinten? Ya wonten Oke. 0781. Oh, Bapak nggih. Nggih mriki Pak, mriki Pak. Yes, Pak RW ngimpi apa iki? Pak BPD. Tinggal satu ini dari dusun mana Pak? Pomahan. Tak kocok ya Mas Komet. Ya ada. Kowe mung ngono tok lah aku wis puas. Selamat kepada nomor undian 0647 atas nama Galvalum kok? Galvin. Galvin ya Gapalung. Galvin Mas Galvin. Wonten Mas Galvin. 0647. Pripun? Hangus. Oh, Aku sik terok to. Galvin nanti Galvin iki. Mas Galvin wonten. Enten niku ketak sik baleno kompo. Lho lho. Bengi arep ngompo sapa? Lho. Pin Galvin. Ayo Pin. Hangus ya Bu. Hitung mundur, hitung mundur. Oke, dihitung mundur ya. 3 2 1 hangus. Hangus. Oke, bisa diundi lagi. Ulang. Sing hangus kene yang bagian hangus. Satu lagi. saiki sing ngopiok Sinta, ngopiokan. Lah apa pun tak kopiok ket mawe wonge ra metu. Saku nek ora kesel to, ngopyo kedik mau. Oh, penggaweane. Oh. Iki tanpa nama iki kejutan nah iki. Iya, surprise. Iki mosok Pak RW iki kok. Utuh. Selamat kepada nomor undian 0583 tanpa nama 0583. Kira betul dia berapa? 0583, monggo. Ayo lah. Mboten. Boten enten? Sing to alon-alon iki yo. 0583. Hitung mundur. Bagianmu Mas Yono. Ya nak pas Hitung mundur. ngecek nek 3. sik to. Suwi mentok, Met. Oh, engko ki kabeh lak hangus. Aku yang ngger ngopi biasanya cepet lagi kok gak ada sing metu. Pancene yo ora persiapan. Saya ngontang pas nguyuh. Nggih, di anu tenggo, nggih. Yes ngantek subuh, 3 subuh. 3 2 2 1. 1 hangus. Di Eh, aku tak hangus. niki Bapak sinten? Pak Kami tuan apa sinten? Oh Bapak PD, kala-kala ya mbok genti mbok menawa dikopiok Pak BBD metu ngono nggih. Kula sing nyekli jenengan sing ngopiok nggih. Waduh, kenaan. BPT kenaan. Merem ya Oke, ape. Kak. Lah engko ora kena engko nek merem. Kena wis hafal kok Pak BBD. Jane. Selamat kepada nomor undi 0738 Mauza apa ki Mas? Prematur apa man? Iya, iya. Waduh tenan peman. Si disingkat tok PMH. 07 0738 Mauza. Ya pil. Enten. Hangus. Ada? Ah, nih kak. Oke. Selamat kepada Mau za? Mauza. Enggak cepet enggak. 3. Alah. Ben sak Upama. tekane kan. Nggih. Oh, pun Mbak Mauza. Sepuh dadi mlaku kene kono ki Sepuh piye to jenenge mok iso sepuh. Lah. Selamat kepada Mbak Mauza PMH. Niki hadiahipun mendo nggih Pak Kades nggih. Nggih. Oh, nggih. Lho, sedaya. Niki per dusun dapat door prize. Niki mendone namung 3 Pak Lurah. Lah niki mbok tunggale mendo mboten 3. Ini pedet kok. Oh, elok tenan Pak Lurah Sumberjo. Mriki kula cocoke. Kuponnya kula cocoke. Pripun?
cocoke. Niki peraturannya pripun? Titip. Nggih, cocok mboten? Monggo Pak Lurah. Cocok. 0738. Nggih, cocok nggih. Alhamdulillah. Oh, Mbok Dine, Mbok Liing nggih. Bule. Selok tenan lho nonton wayang itu Sah, hadiah Pak, nggih, wedhus. sah, nggih. Pun 3 berarti kan Pak ya? Nggih. Nggih, saderengipun mandhap monggo Pak Suko Parisuko niki wonten orjen, wonten gamelan. Gamelan. Jenengan ngersake napa? Napa Mbak Sinta napa Mbak Suci? Mas Komet. Mas Komet, Mas Nggih. Yono, Mbak Sinta, Mbak Nggih. dasare Pak Lurah karo bapak-bapak iki wah priyayine blobo-blobo. Oh, Waton ngoten iso nggih. nyeneng ki atine Pak Lurah. Wis to. Insyaallah. Insyaallah nggih. Sok. Lho. Lah niki kok pindah napa mboten sangu? Pak Lurah badhe nyuwun lelagon apa? Pak Lurah. Pak Amri. Nggih. Niki wonten Pak pamundutan. Babinsa nyuwun lelagon apa? Lagon apa? Nggo Nang Pak. kabeh presiden kabeh jumeneng sedos. Monggo. Ah, iya. Jumeneng kabeh. Ayo, Dok, golek anggen Bang Mekar, Dok. Alah. Wong kok Nah, Tuani. kapan iso jejer karo Pak Lurah Sumberjo kok karo Pak Babinsang. Niki badhe nderek, Pak. Nggih. Kasetian jati boleh. Tak kira melu. Dalam tayub nggih saged. Oh, tayub. Tayub campur sari dangdut pop nggih Oh, saged. nyuwun tayo Pak Ipan karipun. Tayub.